atau banyak banget. Bayu, aku punya kiri. Lagi nyapa kok di gunung ini. Aduh, baru ini. Aduh, punya ini. Nah, ini kok nyambut gaya kurang. Jaluk bayaran, tok. Nyambut gaya rapener, gede awak, tok. Yuk, panggah mending, Thomas. Kok ini lemah. Ini sih kayak gini, ya. Wes, nyuruh ngulang apa-apa. Pokoknya pengen bayaran, nih. Bayu, aku juga. Woi, mlebu. Pagi, Bos. Selamat pagi, Bos. Pagi. Sopo kon nunggu? Nyambut gawe goblok kabeh. Siap, Bos. Oke, Bos. Dan itu nyambut gaya pura jaluk bayaran tok nyambut gaya rapener gede awak tok petentang petenteng ngurusi masalah tagihan ora gudak dan ini sop orang nyambut gaya awak mugi. Oke, bos. Siap tidur petuk bos masih diusahakan bos. Wah keri gak leh minuman nih bos. Iki mana? Gondrong rambutnya tok, gugluk kayak so nyambut gay. Dan ini niat apa ratu jaluk bayaran tok ay, kerja ora bener. Apa bos? Oh ya bayaran? Aku juga seneng nih kancane, bayaran nih, niat iki. Nah yuk bayaran tuh. Oke. Bayaran. Ada peringatan. Bino iki kudu ketemu motor iki. Mbok caramu piye? Ya bos. Bayaran, bagan. Bayaran? Diketahui bayaran nih, rawon ya. Bayaran enggak? Napi ya? Wes, iki saiki ndang budal lo. Tak kayak waktu dino iki. Nek ra iso nyambut gawe bener. Wes esok tak pecat wong telu. Rasah kerja nek. Ora iso nyambut gawe yo. Bayari duit-duit percuma bayari wong telu ra iso nyambut gawe. Wes iki saiki nyok gowon dan nyambut gawe dan golei motor iki. Oke, bos. Siap. Eksekusi. Siap. Tak tunggu hasilnya. Oke, bos. Aku rung bayaran nih. Hai, kelas bayaran. Nyambut gawe rung bener kok bayaran. Ayo dah budak. Ayo. Iya, Tiki. Beh, mumet rasa nih. Bocah telu nyambut gawe mbugluk kabeh ra iso kerja. Bayaran tok endi gedekne. Wis muga-muga dina iki kowe enek asile jajal kaya apa. Kerjane bocah telu iki men. Dikeke wektu ket kae kok rumangsaku kok ora mari-mari masalah iki. Iki wis tugas penting di deadline karo kantor pusat barang iki kudu ndang mari e. Eh, muga-muga lah dina iki enek hasil. Ngopi penak iki. Nek warung sing mending murah nang kono paling enak iki. Iki warung apa? Apa kuwi ya? Mas. Kenapa Mas? Pesen sing murah atau enak apa Mas? Duitku mek 20.000 ae. Nang kene engko dilayani apa ora? Pake dilayani kene murah-murah kene wis. Ajane anak tundukan barang. Anak ndope barang. Iki enak-enak mending iki. Nang kanca-kancaku tak jae rene Mas ya. Aku kopi sing legi tapi ya.
Kopi sing iki panggah siap, oke. Panggah dilayani. Semua lho Galinda, kayak ikut kuatnya lho. Kurangnya lho Galinda ya. Cincik lho. Gak siapkan lho. Ya sak popo intine sing biyen ya ben biyen rasa dibareni maneh. Ayo saiki melok nyambut gawe aku. Gelem to? Iya, Mbak Lija. Oke, okay, ya wes ya. Ayo Pak Budal. Ha, Mbak. Wes, ya. Suwun ya Pak ya. Penak montor iki nyambut gawe engko-engko rezekine tambah akeh. Gok. Awakmu kok penak saiki, Gok? Urip songo wis iku monjo saiki. Ora penak piye? Aku patra ra nduwe utang e. Yo ngene iki. Ya jelas toh, kene montor male ganti rodo papat iki saiki. Rodo papat to kok rodo telu ngono lho, Gogok. Rodo telu piye toh? Kuwi rodo papat. Sing sitok seret. Ngono lho, Lek. Carane tuku ngono kuwi piye? Aku pengen sing rada loro tapi sing ana mesine. Carane piye? Mesine apa, Garean? Enek mesin jahit rodone loro. Piye? Ora ngono kuwi kok mesin jahit. Mesin montor lho, peda motor. Lah kowe iki arep pengen montor apa yang duwe dhuwit? Kredit ya enek tapi nggih DP ngono lho. Lah wis dhuwit apa ora? Nek GDP, aku duit gak duwe, tapi duitku kowe dal. Nek apa tak golek kowe GDP. Kok tak titipne kowe? Piye? Dah, lae iki tepak. Yo wis. Kowe tak golek, tapi yo sesuk sing ngopi ya, nggone po enak sing murah nek ngene. Tekan iki to, Mbak. Kan kamar mandi, Mas. Kepo. Ngger sih ah, arep nyuci panganan ke lah. Yuh, bin kok gak tau mangan ne. Thank you.
Ya bebas to le, wong kene iki ra ndek utang blas e. Piye to iki? Wis ngene iki wong ra ndek utang mangan sembarang. Los. Kowe tenanane iki ra. Seri sikune kerjane awake dhewe. Muka serem, ati lemah iki. Piye? Oh iya, kudu petuk. Iya, kudu dijaluk bayarane iki. Bah. Iya to. Kok nek sakdurung piye iki? Lah urung bayarane. Wah, mbak piye iki? Lah iya, eksekusi peda wis sampe bengi iki lho, kudu kena iki. Unite kudu kena iki. Iso ra iso dikenekne iki. Parwane jabatane awake dhewe dipecat karo juragan iki lho. Lah iya dijaluk panggahan kerja kok dibayari piye to? Ngawur e. Padu macak sangar e. Wis, gak direken Mas, ndak gendeng ngono kuwi lho. Peduluran bayaran. Mungkin mengenek di WA kancaku ki mong. Piye? Ana nomor unit iki mong konangan ki mong. Unite ketemu? Oh, ketemu. Panggah. Posisine barang nang ndi posisine? Sik tak wacane sik. Lho, pak nomere. Lah kuwi posisi unitnya neng GBK gitu, piye? Eksekusi saiki, posisi saiki valid di neng GBK saiki, piye gitu? Ayo eksekusi. Oke, lanjut piye di? Oke, ayo, jaluk bayaran ya bangga. Bayaran, piye? Di eksekusi piye? Saiki, udah eksekusi. Oke. Loh, eh, aku piye ki? Dah, lah kok? Oh, ono dah. Bos, mandi kau sih. Rupanya itu gendeng ya lo. Eh, lah kok buat tinggal ki aku piye ki kok? Piye? Ayo, eksekusi ki. Robot kowe iki ya opo pancen kowe. Ayo. Oke. Ayo. Eh, lho kae. Singosari, ini tiang bendo nih boleh mas. Oh, Singosari sing maneng pak gurau nginane kuwi to mbak. Eh, poenak ya. Ini tanggapannya piro nunggu, larang pora. Alah ya mas, alah gue bisa diatur mas, gampang. Kira-kira pomo tak dolin sapi nih cukup pura mbak. Oh neng ngono sok benek nyunane anakku tak nanggap, Mbak. Lah penyanyine mending-mending pura. Yo tanggap mending to, Mas. Kok iki lho, Mas. Nek sik koyo ngene yo. Tenang, mending. Wah, semane jan. Oke, Mas.
Oke, be. Bah, iki job-job ana gandang barbar piye to iki? Kulo ngeblak meh engko. Alah. Biasa mari gua banyu. Wah, gak dimpet, gak ditokno wange loro. Ayah, nak budal? Eh, kok bayar sendeng? Ngawur yang mantek wakeh lah gantang bayar sih tinggal ngale. Iya, rung bayar ya. Lagi mengaku rung bayaran ya, cop-copan. Iya, ki. Mbak Linda, bayaran lo sih ya. Kok potong kering kok. Oke. Okay. Pinten mas, nih. Selawewu mbak. Apa ya mbak? Iya mbak, kabeh selawewu. Bisa, kan ini toko pisan. Ini warung apa teman jenenge? Ini jenenge warung GBK mbak. Ngediunan ngampel. Eh, susunya samen pak mas. Iya mbak, suun. Iya mas, suun. Saya suruh tarinannya mas. Yuk. Honor singo sari jan, jos tenannya. Iya mbak. Ayo. Eleng-elengan jenenge. Iya, GBK. Mau ini cil. Renang diki, Mbak. Neng bendo, Mas. Oke, siap berangkat. Kalah. Ayo, saya kusir. Beh, lah iki dep kolektor iki. Beh, long taun tak bayar iki. Yo, piye iki? Ayo. Loh, ana apa iki? Pak, ana apa iki, Pak? Loh, penae, Pak. Atasane kok iso. Tak unjuk-unjuk lah, cin. Hati-hati Mas yo. Tunggu. Motor lah bayar. Ayo. Ayo, tunggu. Ayo, tunggu. Motor lah dibayar kayak 3 tahun enggak dibayar. Ayo, tunggu. Sabar. Acak. Yaki. Iya, tahu bayar. Ayo aku piye iki? Lah kok nyapo di ngono kowe iki? Ayo lho, antem aku malah. Ah, sing le. Aduh, karo iki. Aduh piye iki? Iki tuh teh, mari aku sembuh antem genti kancane. Di ngono kowe nyapo. Kancane kok. Maksud ta? Peru, sorry. Iki lho sing antem. Saya sak kusuk ana. Tinggal kono. Piye iki? Aduh, piye iki aku? Aduh. Piye iki? Iki baru bayaran di. Jelas kirim invoice bayaran iki. Yo, iki bayaran iki engko. Bener iki ta unite. B2934 DE iki. Wes dadi bayaran iki. Mbak tukang, Mbak. Oke, ayo. Ini contak kayak gini lah kuih tau nih kono awangnya rana kancing anjur ngedunek nih udah bayaran ayo
wes. Gak usah donekne, tak surunge pokoke bayaran, ha, ndang cepet. Ngono. Iya. Oke, ayo di surung. Ayo. Wes, numpak aku tak surunge pokoke benang bayaran, ayo. Di surungen, motor tak urusane, surungen ya. Ya wes, pokoknya benang bayaran ayo, tak surungi. Wes, nyurung ora apa-apa, pokoknya benang bayaran nih. Alah-alah, tokong ternyata utangnya ya akeh. Montore roda telu ditarik arah lesing. Hah, tujune pedaku rontel orang tak dual. Weh, panggah pena aku, masa peda ontel ngun aku dewe. Nah ini kan nyambut gaya kurang, jaluk bayaran tok. Nyambut gaya rapener, gede awak tok. Petentang petenteng, ngurusi masalah tak, ya lo ragu dap. Dan ini sop orang nyambut gaya, awak mungkin. Oke bos, siap. Jadi betul bos. Masih diusahakan bos.